Suatu keistimewaan luar biasa no. Nggih. Kediri kuwi ora taulat saka talenta hebat luar biasa. Mligine sinden, heeh, kaya sampean diperdi tenan ya no. Jangan hanya puas sampai di sini, heeh. Nggih nyuwun pangestunipun panjenengan Bapak. Lan uga nyuwun pangestu para pepunden kang mapan ana ing Karangdinaya kene. Nggih, nyuwun tambahipun pangestu. Saurarane bisa nggawa kuncaraning asma Kabupaten Kediri. Nggih, amin. Dadi aku titip ya nok. Pripun? Sampen pentas ana ngendi papan di luar Kediri. Tulung dicangking Kediri. Kabupaten Kediri dicangking jenenge. Leres. Betul sekali, Bapak. Yen to ana pamflet lintang Kairo, ngurine terus Kediri. Kudu ngono. Nggih, leres. Ya, yuk. Ojo lali pawali Matraman, trotok. Dek. Nggih, sugeng dalu. Bapak. Sugeng dalu, selamat malam. Nggih, selamat malam juga Bapak. Pripun partosipun panjenengan? Alhamdulillah sehat, Nok. Pun dangu mboten kepanggih jenengan. Ketemu terakhir kaya ana Jombang ya, Nok kaya. Nggih, Jombang. Sampean sehat ya, Nok? Alhamdulillah sehat. Panjenengan kados pundi, Bapak? Alhamdulillah berkas waras. Dijaga kesehatane ya, Nok. Nggih, siap. Dikaya ngapa sliramu ki rutinitase, jadwal pentase ki luar biasa. Terutama maneh iki wayahe pancaroba lho. Nggih. Sindenku sakmono kaene lho, iki mang kerokan kabeh. Lah nggih, usum lho niki, Pak. Lah iya. Jan usum batuk pilek. Iya. Panjenengan juga jaga kesehatan nggih, Bapak. Tenan. Nek aku ki nek kesel jamuku mung siji kok ana. Napa? Degan ijo. Wah, kok saged? Degan ijo nggih seger, bengi mayang, jejer sinden atine seneng. Kula nggih wonten lho jamune. Jamumu apa? Pokok jamune abang-abang niku lho, Pak. Abang-abang sing biasanya diparingi tiang-tiang niku lho. Oh, anu jenenge sombo. Oh, sanes. Lombok. Sanes. Duit, Pak. Ya. Wah, lah duit. Sik to kowe iki coba ndok sampean iki sik kelas pira to, Nak? Kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Nggih, SMA Negeri 1 Puncu, Bapak. Wah. Tinimbalan sowan rene dening para pepunden ya, Nak. Dikaya ngapa wong iki ya kan ya bumi utah ketihmu kelairamu ana kene ya, Nak. Nggih, dateng dusun Karangdinaya, Desa Koko. Alhamdulillah. Desane piyambak, Bapak. Ngono kuwi awakmu ya mentolo njaluk bayaran ngono kuwi ya. Lah, jane nggih mboten lho. Ora ya. Nggih. Alhamdulillah. Tapi
lek gak diparingi kan ya kebangetan to, Pak. Ya, gampang nek perkara kuwi nek panjenenge Pak Bianto kuwi kanggoku wis gampang tenan kok nek ki panjenengan panjenengane. Nggih, leres sangat. Kaya ta bibit unggul kaya sampean kuwi bisa tumanja, bisa berkembang nggawa jeneng Kediri ya, Nok. Nggih, amin amin pangestunipun panjenengan. Dijaga awakmu ki berarti cara kembang lagi mekar-mekare, cara gedang lagi suluh-suluhe. Ngoten. Iya. Amin amin. Sok kala mangsane nek enek gedang suluh ki codot ki ting kliwer. Iki lho codote. Kok saged, Pak? Lho, kandhane kae lho nek gedange wis suluh codote ting kliwer. Sindenku mbiyen ngono tak kandhani ora percaya. Lah, terus pripun? Tak omongi ibaratnya cara gedang suluh kuwi dibrungkus Lah nggih. nganggo glangsing ya ta? Nggih. Supaya ben gak diowok-owok codot ya ta? Nggih. Lah sindenku malah ndablek kok. Pripun? Lah brongkose malah dibolongi, codote ben iso mlebu. Lah ya cokot kuwi. Lah ya mula awakmu aja kaya ngono. Nggih, Bapak. Sekolahe tenan. Nggih. Oleh ibaratnya sampean kuwi nduweni profesi tapi sekolahnya pendidikannya kudu diutamakan ya, Nak. Nggih, siap. Coba diaturke, Nok. Aku ki coba ning dinding nggon, aku pengen ninggalke rasa tresna. Supaya kebak rasa katresnan ana ning Karang Dinaya kene, coba tembangno ya, Nok. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Karang Dinaya kene, coba tembangno ya, Nok. Nggih. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Iya. Nggih, sareng dinaya Bapak Ibu iki tangga-tangga nggih melumpuk mriki lho, Pak. Iya. Nggih, alhamdulillah dingaturaken sugeng dalu kagem Ibu Lurah, Ibu Bapak Ida. Kasun sedaya, lan Bapak Haji Subianto. Nggih, nggih Pak. Leres Iya, to, nggih? leres. Nggih. Diaturke ya, Nak. Nggih. Miyak sepiring swasana supaya ora adem. Ninggal katresnan. Ya. Saramban digawe apa kuwi jenenge? Apa? Langgam ya ta? Langgam. Saramban kok digarap jaranan ben sikrak ya, Nak. Nggih. Oke. Ya, kaya apa? Yo, ninggal katresnan daden aja Cahya Nuswantara. Yuk. Spesial untuk seluruh warga masyarakat Karang Dinaya. Matur sembah nuwun Bu Kasun. Matur sembah nuwun Bu Kades. Bu Karit. Sembah nuwun Bapak Sembah Sungkem kula Bapak Subianto. Nangis sajroning atiku nalika sirama ingkangku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rina lan wengi buka kasih pananggunmu bali bisa kumpul kaya doi Suatu keistimewaan luar biasa, no. Nggih. Kediri kuwi ora taulat saka talenta-talenta hebat luar biasa. Nggih, luar
mrigine biasa. sinden. Heeh, kaya sampean diperdi tenan ya, Nok. Nggih, Jangan siap. hanya puas sampai di sini. Nggih. Heeh. Nggih nyuwun pangestunipun panjenengan, Bapak. Lan uga nyuwun pangestu para pepunden kang mapan ana ing Karangdinaya kene. Nggih, nyuwun Heeh. tambahipun pangestu. Saorarane bisa nggawa kuncaraning asma Kabupaten Kediri. Heeh. Nggih, amin. Dadi aku titip ya, Nok. Pripun? Sampen-sampen pentas ana ngendi papan di luar Kediri. Nggih. Tulung dicangking Kediri. Heeh. Kabupaten Kediri dicangking Nggih. jenenge. Laras. Iya. Betul sekali, Bapak. Yen to ana pamflet Lintang Kairo, ngurine tulis Kediri. Kediri, kudu ngono. Nggih, laras. Ya, yuk. Ojo lali pawalku Sembah nuwun. Istirahat sik ya, Nok, istirahat. Sembah nuwun, Bapak. Mengko tampil neh ya, Nok. Wis pokoke wong iki tunjukkanlah pesonamu Lintang Kairo. Ya.